Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah, roh kewontenanipun roh menika, wong niku sing didelok niku rohanine, duduk bentuk zahire. Nggih napa mboten? Lah kewontenan roh menika dipun bagi wonten kalih, wonten ing alam barzakh, wonten ing alam kubur. Setunggal wonten roh ingkang dipun siksa dening Gusti Allah. Ingkang nomor kalih wonten roh ingkang dipun paringi nikmat dening Gusti Allah. Roh nyawa kula lan panjenengan wonten ing alam barzakh, wonten ing alam kubur, menawi kewontenanipun kala wau dipun siksa dening Gusti Allah, mugi-mugi pinaringan padang kubur kula lan panjenengan, pinaringono jembar alam kubur kula lan panjenengan, pinaringono alam kubur kula lan panjenengan raudhun min riyadil jannah, minangka taman saking tamanipun swarga, saged padang madani dhateng kula lan panjenengan, saged kempal pinanggih kalian para ibadillahi sholihin. Amin ya rabbal alamin. Ruh ingkang dipun siksa kala wau selalu ketahan, selalu leren mandek kaendek wonten ing panggenan kubur kala wau dengan penuh suatu kesusahan, kesedihan, penderitaan ingkang boten saged minggah dhateng makomipun, dhateng kewontenanipun ingkang mulya, ingkang saksien-sienipun saderengipun dipun kumpulaken, dipun panggihaken kelayan jasad, ketahan wonten ing alam kubur. Lajeng napa ingkang dadosaken kewontenanipun ing dalam ketahan kala wau boten wonten malih selalu sibuk, selalu repot ngadepi napa-napa kemawon ingkang arupi siksa saking ngersanipun Gusti Allah. Boten saged napa-napa. Iki artosipun ketahan niku dos pundi? Dos pundi niki? Boten saged pinanggih kelayan tiyang sepuhipun, boten saged ziarah, boten saged wicantenan, omong-omongan, sambang sinambang kempal kelayan tiyang sepuh kalihipun, napa malih kelayan para ibadullahi sholihin. Niki mandek mawon nempun. Niki mergo napa? Mergo dhewek dawuhipun Gusti Allah, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin. Sapa wae kita
kudu bertanggung jawab. Nggih. Karo napa ingkang sampun dipun lampahaken wonten ing alam dunya. Gitu. Kecuali napa? Ashabul yamin. Kita lho niki lho kula kalih sampeyan niki mboten weruh niki kewontenanipun keluarga kula lan panjenengan wonten ing alam kubur. Menawi nderek dhateng dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wong-wong no alam kubur niku napa? Dipun serupakno kal ghorikil mutaghawwis. Kaya wong sing kelelep wonten ing tengah lautan. Nggih ta? Piyambakipun niku napa? Mboten wonten malih ingkang dipun ajeng-ajeng uwong-uwong sing isa nulungi. Sing saged nulungi niku sinten? Kula kali panjenengan. Liwat napa? Liwat ndongakno dhateng ahlul kubur. Niki diarep-arep kula kali sampeyan niku. Mboten kok dijarno mawon mboten. Nggih ta? Mangkane wonten ing setunggalipun hadis napa kanjeng Nabi niku dawuh napa ma min ahadin yamurru bi qabri akhihi almu'min kana ya'rifuhu fid dunya fayusallimu alaihi illa 'arafahu wa radda alaihi salam. Kita nyantos dipun dorong kali kanjeng Nabi nek kon liwat nok kuburane duluremu sing mukmin. Gitu. Nek awakmu weruh, ya dekne weruh karo awakmu. Tapi nek awakmu dak weruh gak cuman kenal, tapi kok kon ului salam. Gitu. Kok kon ului salam, dekne bakal weruh, bakal krungu, ya bakal jawab nang salammu. Niki ya. Tapi kok tak matur saniki. Sampai tepake butuh napa-napa. Menawi lajeng kawula paringi betah sampeyan niku. Kira-kira sampeyan niku bungah napa mboten? Bunga niku ikhlas napa mboten? Ikhlas. Nek pun sampeyan niku bunga ikhlas, kira-kira sampeyan niku mandeg ngeten mawon napa sampeyan niku mboten langsung ndongakno kula kali sampeyan? Ndonga enten tak uang sing luwih susah tinimbang uang teng kuburan. Sampeyan ului salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Ya napa bungae sampeyan ndongakno slamet. Terus piyambakipun saking bungae bales ndongakno slamet. Waalaikumsalam. Ya napa kira-kira hasile niku? Sampeyan bayangno niki. Kula niku didhawuhi dening Hadratus Syekh Romo Yai Sepuh radhiyallahu an. Kita boten namung dipun aturi saben liwat wonten ing makbarah kuburan-kuburan umum. Kita supados uluk salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Kita sampan mari uluk salam sampan dongakno. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wasi' madakhalau makrim nuzulahum. Mak zaman dongakno lajeng zaman tutup Fatihah. Boten cuma niku. Malah dipun didik setiap kontri mlebu ana kecamatan. Mlebu ana kewedanan apa maneh ana kabupaten. Nggih. Nok kota. Apa maneh sampai nok perbatasan antar provinsi apa maneh kirimen Fatihah sahibu hadhil wilayah dikirimi kita napa maneh sahibu hadhil wilayah kita. Wong teh hadis liwat Imam Tabrani niku sampun dipun riwayataken nek kon kehilangan apa-apa ana sing kon telek ya utawa apa-apa undangan kaulanipun Allah min rijalil ghaib niku saged kok. Iki
Lho niki kadang-kadang niku mboten sahur manuk. Nggih napa mboten? Digawe cul-culan mawon. Wong wis weruh teko Jawa Tengah mlebu Jawa Timur. Nggih napa mboten? Saka mlebu Jawa Timur teng Jawa Tengah wis dielingno. Mboten cuma elinge mboten ketok-ketok. Lah wong enten batese kok malah dipun bangun napa niku? Gapura. Cuma gaya omongan tok. Wis mlebu Jawa Tengah iki. Ngono tak bae. Wis mlebu Jawa Timur iki. Ya niki lho. Ya. Gitu. Cuma digawe weruh tok. Mboten ditanggapi. Niki lho. Jadi ar-arwahul mu'azzabah sing disiksa niki pun mboten saged napa-napa niki. Cuma sing dienteni niku napa? Panjenengan kula niku ngejoki. Nggih ta? Ibarat wong niku napa? Banyu niku umek. Nggih, mendidih mergo kepanasan. Nggih ta? Kepingin disai banyu adem niki. Nggih napa mboten? Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sing luwih utama, sing luwih mulya kanggo wong sing mati. Niku napa hadiah niku? Cuma rupa loro tok. Napa? Butuh didungakno, butuh disuwuna ngapu. Niku tamon gak kepingin apa-apa mboten. Jadi sibuk. Napa daipun Kanjeng Nabi al-muttafaq alaih an Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Kula kali sampean niku nggak ada tanggungan. Nggih napa mboten? Nggak ada tanggungan. Sing bakal dadi tanggung jawab besok wonten ngersanipun Allah. Lho niki sing dadekno kula kali sampean niku ketahan teng alam kubur niki. Ya tak? Makanya kadang-kadang enten ba'du waliyin min awliyaillah oleh dudukno temene tapi uang liya sangkakno niku sombong. Kadang-kadang niku dawuh napa? Gak ana wong sing luwih alim sak donya tinimbang aku. Gak ana wong sing luwih arif sak donya tinimbang aku. Gak ana wong sing luwih ngerti sak donya tinimbang aku. Para ulama padha kaget. Lah cek sombonge sampean yai. Lah cek mekitike cek anune dipun jawab. Pancen gak ana sing luwih alim, gak ana sing luwih arif, gak ana sing luwih ngerti sak donya tinimbang aku karo keadaan keluargaku lan keadaan apa sing dadi tanggung jawabku. Saking temene niki. Kita mboten enten uang niku lali karo tanggung jawab niku mboten enten. Mesti kapan-kapan niku mesti eling. Napa malih katik ndek utang. Enten wong ndek utang lali niku enten. Pas gak eling blas enten. Nen ya sakniki lali, mungkin lali tapi barang tengok-tengok dhewe eling. Nggih. Mangkane sampean kali kula niku napa? Nek diutang niku lan disaur. Nggih, aja dinteni, aja dijanjeni nek ana. Mumpun ta, nek sampean enteni sampean janjeni gak barokai. Mbok moro-moro sing ate disaurno niku entek-entek dhewe. Nggih ta, pun kedandapan maneh. Lho, ya apa ya? Baru ngomong. Ya apa aku nyaur iki? Tapi barang yang nyekel maneh wayahe nyaur, rencanane dawa malih. Tapi insya Allah niki mboten kok trimo mboten barokai, malah mboten rejebuse niki sing kathah niku. Tuku apa mau ya? Lho nang ndi kok entek ya? Lho nang ndi dhuwitku? Terus setan karepe dhewe bae. Wong entek-entekno dhewe. Nggih ta, cocok karo nafsune dhewe ditakok-takokno, apa maneh tak pek. Mbok dak aja gak iso bujuk. Pun ya, pun kula baleni maneh. Kula kali sampean niku napa? Dibalek noyak napa mawon kepingin padang dunya akhirat. Nggih napa mboten?
kepingin padang ing dalem dunya, ing dalem akhirat. Kok tak takon. Sampeyan milih pundi? Padang dunyane kalih padang uripe. Milih pundi? Mesti sing dipilih niku padang uri. Nek dunya niki biyen mboten padang-padang pancenan. Nggih ta? Mangkane kadang-kadang kathah wong-wong niku napa ngarteni donga niku benten. Nggih tak rada salah resep niku. Nek pun enten donga, Rabbana atina fid dunya hasanah, mesti niku pikirane niku sing kathah niku dunyane aman. Nggih napa mboten? Urusane beres. Nggih napa mboten? Sing dijaluk keturutan. Ayo, nggih napa mboten? Mboten teng mriku. Maksude donya niku Rabbana atina fid dunya hasanah. Mboten kok Rabbana atina bid dunya hasanah, mboten. Nek jero donya uripe niku sae ngeten lho. Dan batas pundi ae masih sae nek mboten ada dhuwit. Nggih ta? Masih kabeh niku eco nek gak duwe dhuwit. Lho, maksude niku ngeten. Wong duwe iman sing imane niku genah, niku ya napa? Sing didhisikno niku uripe duduk donya. Niku dhisik pun cukup. Rabbana atina fid dunya hasanah, uripe niku sae. Wong urip niku butuh urip. Nggih ta? Lah, kebutuhane urip niku mboten saged keleksanan nek mboten dipun penuh. Mboten usah diomong niku. Niku pun dengan sendirinya. Nggih napa mboten? Mangkane kula kalih sampean sing diutamakno niku napa? Kepingin ketuntun. Kepingin dinaungi dening Gusti Allah. Lah botone niku melok, mungkin iki melok. Napa hasile? Iki lho, napa hasile? Mek hasil tambah iso parek menyang Gusti Allah, mek kahasil ya dibalekno menyang Gusti Allah, diapa-apakno padang pinaringan lungguhe niku lho. Kula kalih sampean niku kadang-kadang lali sing diprinci niku dunyane dudu uripe. Ya napa mboten? Ya Allah nyuwun becak siji. Ya Allah nyuwun sepeda motor. Ya Allah mumpun gadah sepeda motor. Nggih ta? Niki gejer niki, tapi uripe mboten tuman digilok. Ben nggih? Ben. Jadi dibalekno sampean niku pengin padang dunyane napa padang uripe. Dan padang uripe gak patek duwe padang, duwe peteng, milih pundi? Kan? Wong sampean dorong-dorong pun cilik ati. Kita mesti sing dipilih niku padang. Ya napa sih padange ati niku rezeki. Rezeki niku ala kismaini, zahirin wa batinin. Ana rezeki zahir, ana rezeki rezeki zahir niku napa? Sing ketok mata. Niki lho. Jaluk iki kepingin iki keturutan, jaluk iku kepingin iku keturutan. Niku kabeh iki rezeki kabeh bangsa zahir. Rezeki peparing sing sangka batin niku napa? Nek jerone ati diparingi ngerti, ndadekno padange ati, dibalekno menyang benering sejati, yaiku dhateng ngersanipun Gusti Allah. Sampeyan dipun paringi cukup kali Gusti Allah. Kita. Napa mawon sampeyan iki dituruti kali Gusti Allah. Tapi nek sampeyan sik dereng nglonggokno atine dhateng Gusti Allah, berarti sampeyan sik durung diparingi rezeki sing bangsa batin. Tapi suwalike
Nek kula kalih sampeyan niku mboten dipun paringi bangsa zahir kali Gusti Allah, atine sing nrimo, atine sing padhang, atine sing jembar menyang Gusti Allah. Alah, nek pancen wayahe lak wayahe, nek pancen durung wayahe ya durung wayahe. Kullun muyassarun lima khuliq. Iku artine wong diparingi bangsa batin. Lah, bangsa batin sing kaya ngeten niku nggih luwih gedhe, luwih agung tinimbang donya saisi. Besok ana ngersanipun Allah bakal katon niki. Mboten ya Allah, kula nyuwun sak mangke mawon ya Allah, donya mboten siap nrimo peparinge Allah sing kaya ngeten niku. Mergo mboten siap nek sampean niku maksakno niki mboten dadekno peparing sangka Gusti Allah, malah dadekno aling-aling tambah adoh sangka ngersanipun Allah. Sombong. Nek pancen Allah gak seneng karo aku, nek pancen Allah gak nuruti aku, gak mungkin kedaden kaya ngene iki. Diloken. Daganganku beres. Aku ngetokno sedekah 1000, langsung duwe 100.000. Diloken keluargaku seger waras, IQ-ne tinggi-tinggi. Dilo anak-anakku sukses kabeh. Tapi tentenono. Iki lho. Sampeyan dilo tambah parek napa tambah adoh teng Gusti Allah. Nek niki kadang-kadang mboten eling. Nek pun kedaden kados teng Amerika ya napa? Saking mandeg teng sabab mawon, sogone kaya ngono mboten siap deleng teng anake ahli waris. Malah kadang-kadang diwarisno teng sak njabane keluargane, malah kadang-kadang diwasiatno teng kirike. Nggih napa mboten? Mergo napa gak percaya aku karo anakku. Iki lho. Niki kadang-kadang mboten krasa niki. Pun nggih, lha terus pundi ae nek pun ngeten pun ta. Wong jenenge padang uripe, gak kena awakmu, kena anakmu, gak kena anakmu, kena putumu, gak kena putumu, kena putu-putumu. Niki sampean pikiri niku. Tuman sampean mikiri kaya ngeten. Mboten tuman kula kalih sampeyan niku. Anak saking gaya alasan tok. Ya Allah, kula nyuwun niki ya Allah, saaken anak kula ya Allah, damel anak kula ya Allah. Kira-kira niku sing ngentekno anake napa bapake? Nen? Sing ngentekno. Mboten eling kaya ngeten niku mboten eling. Aja dientek-entekno dhewe aja. Nggih ta, nek wis sampurna aja disampurna-sampurnakno. Engko mek tinggal mati, gak iso nerusno anake. Nggih napa mboten? Nah, niki lho. Dadi napa kula balekno malih. Nggih. Kula kali sampean niku kepingin padang dunyane napa padang uripe? Ya, padang uripe. Nggih ta? Pun diunggahno maneh. Sampeyan niku kepengin padang nok dunyoe napa nok kubure. Nah, niki urusane niku priku. Padange urip ndadekno padange kubur. Nggih ta? Petenge urip ndadekno petenge kubur. Ayo omong-omongan sejatine urip niki. Kan penyakit kula kali panjenengan sing dadekno resah wiwit nok dunya sampai besok nok kubur, sing dadekno goncang wiwit nok dunya sampai wonten kubur, sing dadekno kebebanan napa mawon ngadepi siksa sangka Gusti Allah wiwit nok dunya sampai nok kubur. Ngantos benjang wonten ing akhirat niku mboten wonten ingkang nulungi. Niki lho. Mboten wonten ingkang nulungi niku. Niki napa? Cuma penyakit telu. Cara gampange
jadepi wong urip ngumpul karo sepadani. Terus uripe pancen tergantung karo wong liya. Niku penyakit napa telu niku? Siji, gampang kena penyakit munafik. Ya napa mboten? Napa? Munafik niku napa? Bentah, wong gak kena dicekeli. Nggih ta? Aja meneh dicekeli wong. Wong awake dhewe nggih mboten saged nyekeli awake dhewe kok. Kula enten dawuh-dawuh niku enten. Al muslim yasruku wa yazni. Nek wong Islam iku pancen gawane sing akeh niku doyan nglakoni maksiat. Napa mboten? Yo nyolong, yo nyopet. Napa mboten? Sampai nglakoni dosa gede, tapi tetep niku wong Islam. Napa mboten? Tapi enten dawuh-dawuh tapi ojo goroh. Nggih. Mergo napa? Mergo kon nek goroh senajan kon wong Islam kon ya kejenengan wong munafik. Kita al muslim yasriku wa yazni wal munafik yakdzibu wa yakhil. Nek wong munafik goroh khianat. Gitu ya. Jadi sakniki niku sing umum kula kali sampean niku ngadepi akeh wong munafik napa ngadepi wong musuh. Nen? Wong munafik ingkang kula adepi kali panjenengan niki wong munafik. Napa wong munafik niku? Jerone ambek zahire gak padha. Zahire ambek jerone gak padha. Selalu basa-basi. Nggih napa betul? Basa-basi. Wong munafik niku. Piyambakipun niku kersa nglampahi sae kalau menguntungkan. Nggih napa betul? Jadi jarang cinta krana Allah, benci krana Allah niku jarang. Kita mesti diukur pira untunge, pira rugine. Akhire kula kali sampean beda-beda. Nek ngadepi kok kira-kira nguntungno diapiki, nek gak nguntungno mboten diapiki. Niki wong munafik, mudahana, kawin-kawin, basa-basi. Ben. Nah, wong munafik niki ya. Besok niku mboten enten sing saged nulungi. Nggih napa mboten? Lan besok niku bakal manggon wonten ing neraka sing paling ngisor dhewe. Niki wong munafik. Kita. Jadi wong munafik niku kalau pikir-pikir niku wong napa? Wong tambeng, wong beler. Nggih napa mboten? Akhire menter. Napa menter niku napa? Kan? Dak? Pun. Gitu lah. Tapi kabeh niki mergo napa? Cuma mergo siji tok. Ngentengno nganggep cilik dosa. Alah wong ngene wae kok. Gitu. Alah wong ngono wae kok. Omongan ngene ngono wae. Mongko weruh niki sakjane mboten diridhoi kali Gusti Allah minangka mungkar. Ya napa mek sampe oleh ngene ngono ngentengno niku sampai timbul ana atine, gak apa-apa. Haram dianggap halal. Ya napa cara hukum? Faqad kafara. Mungkin dadekno kafir lho. Niki mboten krasa kula kali sampean niku mboten krasa niki. Kita. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun fa ilaika humul fasikun. Ya. Iki. Ben. Mboten enten sing nulungi niku mboten enten. Gitu lho. Lah, nek pun mboten enten dos pundi ya awakmu dhewe sing iso nulungi. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar walan tajida lahum
Kalau sing nulungi illal ladzina tabu wa aslahu wa'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah faulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'tillahu mu'minina ajran 'azima. Niki munafik ojo niki. Ingkang nomor kalih kena sifat napa? Kena sifat napa? Zalim. Kan? Niki mboten krasa wong zalim niku mboten krasa. Kok tak takon. Sampeyan niku besok teng akhirat kepingin pikantuk kupon hadiah bonus tanpa tidak terduga saking Gusti Allah napa mboten? Dan kepingin napa mboten? Saestu nggih. Cuma siji tok dalane niku. Cara muamalah lahiriah niku napa? Yaiku uang-uang sing dizalimi karo Gusti karo kaulanipun Gusti Allah. Jadi kula kalih sampeyan niku mek dizalimi, nggih ta? Aja murang-muring, aja ngamuk. Tapi nek pancen minangka urusan. Mek pancen gak minangka urusan. Nggih ta, sampean mboten rugi cara materi napa mawon, nggih ta. Tapi nek pancen sampean niku merasa mboten enak, nggih monggo. Sampean genakno sing genah, tapi atine sing bungah. Aja cilik ati. Pun nggih, pun muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan istiqomah tumakninah napa fi taatillah واتباع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والاجتماع والاقتداء بعباد الله الصالحين.